Apa kok ngono-ngono kowe? Dek Juna mau ikut ke sini? Mau ikut goyang? Sudah sembuh apa belum? Wong disunat wae durung lagi kebengi kok sembuh. Lho belum disunat, Bu. Baru nanti malam. Kan tak eling-eling sik. Modelnya kok tak marahi sing piye? Ayo Den. Sini. Joget sini. Joget dulu, mumpung urung disunat. Biar ada dokumentasinya. Wow, Dik Juna joget. Yo. Jos, satu malam kembali teman-teman semua kita bermain bersama Devandra Music. Minggu esok atas bruput gas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabule rapot jambut statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh ijol prasmana sesal badek Juna. Bersama ada Juna yang kita rasane bingung isih ra percaya telon sasine aku isih pacarmu jebul saiki ana wong liya rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah tapi berantakan kabeh cinta kok rampunge nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan wis sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen hatiku mung bakal rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atas bruput gas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabule rapot jambut statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijab prasmanan. Sejam ada Juna dan juga semua juga terima kasih untuk undangan. Terima kasih banyak. Trend Digor Panik Group juga yang terima kasih. Aku rumangsa rong iso nyenengke nuntut urip enak ora kuat sangane mlaku ku tau nang dadi rana gunane tiwasa sang dadi ra penak atine ngerti-ngerti aku nampani undangan ana jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki wis dadi mantan dadi sesimu munggah ning pelaminan. Aku ngerti yen hatiku mung mogok rekreasi aku sadar ku
sabar. Udah kita kasih. Tamu undangan Dek Juna sudah.